apa wis ora kelingan sumpah janjimu memarang aku Don jangan pandang apa itu kagam sesepuh sinek Saha pindah sepuh Nek teladan tempuran jarene para kadang jokalita dari suka para suka dasa dalam Bapak Sudarman Sidoarjo Sinayong Jabran Production Saha Agus wis YouTuber nganti telo katiku nangis liramu ora kirim harta angel Don golek surat angel barang saiki wis teko kowe malah nyandeng rondo liya banci dudu rondo ora nyono ora ngira kowe medhot tali asmara sirap-sirap jajane pahargyan tresnanku katon sebagai bangsa ing sekolah Gemawau kabecikan rahayu kalis eksa holo apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo seliramu nadyan abot jroning ati nanging aku ra iso duweni ajal pada asal pada ajal siap yuk balita doro Sobo awas